Wah, tadi cah iki ana wong. Gedhe dhuwur gagah pideksa godhek kok simbar jojo. Pating granteng otot bayune. Nyawang menteleng moh kedhep kerek-kerek untune biyo-biyo kukune sekilan dawane. Sowi. Sapa iki? Wah. Gereng nganti kaya suarane Gunung Semeru sing erupsi, Edian. Sowi. Broto Sena, ya Bima Sena. Wah. Mandang garba kekasating Gustiku Prabu. Boko ing Kacakra. Kuwi buriku ya wong. Ndi? Burimu ku ya wong. Wah, nyepelekke kok. Awake dhewe dareki anggotane bon binatang kon. Wong nek sarwa dawa. Sikile dawa, irunge dawa, tangane dawa. Kuwi wong endi? Ketoke wong luar negeri. En benar aku dari negara Belanda. Saya datang ke Indonesia untuk bertamasya. Nanya nama saya. Nama saya Mr. Ambeien. Waduh, penyakit ya, Tru? Apa iya? Ngalah. Ini penyakit gaya jeneng mbak sing apik. Sing mburi kuwi sapa? Takon karo aku. Ya, takono. Mulai kakek takon sing mburi kuwi sapa? Takon karo aku. Ya, takono. Mulek kaya ento to, Gong. Mbok ndang nyauri ngono ora. Gen tambah sedulur. Sedulur apa? Wong model kaya ngene delok ento. Model kaya ngene mesti ora bakal iso dadi dulur terus isone dadi musuh. Sapa mau jenengmu? Broto Sena. Kowe nyang ndi? Dina samangko aku kepengin adu arep ketemu lawan ratu ing negara Kacakra. Prabu Boko sing kulino mangan daginge menungso. Suwe-suwe nek dijar-jarke kawula negara Kacakra bakal entek dipangan lawan ratu gustine. Mongko sipating pimpinan, sipating pangarsa kuwi kudu bisa ngayomi lawan para kawulane, nglayani lawan para kawulane. Ora kok tiba kosok balen. Bendina mung nglimiske labe, blenduke wetenge dhewe saya wani mangsa lawan kabeh para kawulane. Apa ora ngerti nalikane biyen pilihan sing iso ndadekake ratu ana ing negara Kacakra ki para kawula bareng dadi kawula. Wekasane ndukung iso dadi Nalendra, wekasane dadi ratu nindes marang para kawulane. Ratu sing ora kena nggo conto, pimpinan sing ora kena nggo patuladan. Rasa tenak tutur-tutur, ya kene kowe golek ratu Gustiku. Dina samang tak tantang gelut. Aku minangka wakile Demang Ijrapa ing Kacakra. Dina samangko manah hilan makilne lawan Bratasena. Yen ngono kowe pengen dadi pangananing ratu Gustiku, bisa mangan aku wareg selawase. Cal bayung-balungmu dina iki kowe. Wong, nun. Rokokmu selehno sih. Nyapa? Sajake arep gelut. Kowe kudu bisa cancut tali wondo. Bilane kelawan Bendara, bekasane bisa ngenteng-enteng iki sesanggane Raden Bratasena. Ale gelut gawe aku, Tru. Aku anggota lho mangsane. Anggota. Wah, wis rata-rata. Macem-macem lah. Kayak jurus likur mati deh. Oh, ngono. Lihat, aku sudah kuda-kuda nih. Ya. Waduh, endo bose. Edian, ngalih. Oh, sapa ganggu wong gelut edan. Cah wedok munggah panggung sapa ya? Edan adus keringet temenanan, di musuhku gede tenan. Ayo, kene adus keringet malah sindene mbadok sego pecel. Edan. Jan.